Andaikan nggak dikawal, ya mungkin sering terlambat, atau mungkin ada apa-apa di jalan dan sebagainya sampai lokasi. Makasih komandan. Jadi besok di akhirat kiai-kiai itu mau masuk surga ya dikawal sama polisi-polisi itu, tapi polisi ini ngawal tok terus metu meneh. Nah gayamu nek ketilang pengen aman kan terus ngajak damai toh, damai pak, damai pak, damai pak. Weh terus ngetokno duit, ya toh. Kira-kira duitnya karo polisi ditampani napa mboten? Mboten kula dan sing ngomong kan. Sik tak baleni meneh. Kowe lek ngajak damai ngono kae le, ngetokno duit kuwi duitnya karo polisi ditampani napa mboten? Heeh. Lha nek ora ditampani polisi bodoh kuwi, duit kok ora ditampani. Tampani. Polisi cerdas kok. Tapi saurunge nampani polisine takon, ikhlas ora kowe? No, nah kowe pengen aman yo, ikhlas Pak, ikhlas Pak. Duit tampani, lebokno sak, surat tilang tokno. Reteret nanti tanggal sekian sidang. Lho Pak, kan damai Pak. Lho, jare polisine, lah kowe ikhlas toh? Lah duit Pak, lebokno kotak amal masjid. Ngono. Ayo. Jara Mbak, enek wonge iki lho. Kowe kok iso ngomong ngapusi iki. Nang ngarepe wonge kok ora wedi iki lho. Nogone NTB kowe le. Wis dilungkas wis AKBP. Kuwi yo gara-gara jentik. Hati-hati Wakapolres. Enek bupati ketangkep KPK ya aslinya ya gara-gara jentik. Enek. Teman-teman. Sama teman-teman Tama pengen jadi polisi napa mboten? Mboten. Sama nek karo Pak polisi seneng ta wedi? Wedi, Pak. Kenapa kok wedi? Raine, Pak. Berarti raine polisi ki medeni ngono. Nggih. Polisi mulai besok topengan kabeh. Ben kaya Spiderman, anak-anak biar nggak takut. Katanya bocah kuwi raine sing medeni. Sik Tama, maksudnya raine piye? Kok iso medeni ki piye? Wong apike ngene, Injam Zulfikar. Panggilannya? Injam. Cita-cita? Tukang son. Horeg ora sone? Horeg. Gak oleh, horeg-horeg gak oleh. Oleh. Oh, ngono kuwi dikandani. Kowe ra sida tak kei sarung. Iya, Sound system biasa nek nyantel alon-alon. Ojo mengganggu masyarakat, ojo ngerubuhno bangunan-bangunan. Nggih. Ora oleh dikei tari-tari erotis. Nggih. Nek nggo selawatan, nggo pengajian, ngene-ngene iki penak. Ya? Nggih. Ojo horeg sing ngerusak tatanan kae ora oleh kae. Nggih. Sayyidil Akh, Kiai zaman wis akhir. Kiai zaman Ashal bersama Gandrung Nabi yang mudah-mudahan terus eksis dan bersinar dalam mewarnai belantika majelis-majelis sholawat Indonesia dengan karya-karya fenomenalnya semacam alamate anak soleh, semacam sifate murid ingkang bagus dan yang lain-lain. Terus berkarya membuat syair-syair yang isinya petuah sebagai warisan leluhur dari para aulia dan para ulama. Mudah-mudahan ke depan Gandrung Nabi makin maslahah, manfaah dan makin barokah. Yang sama-sama kita cintai, kita hormati, kita banggakan Bapak Bupati Kabupaten Kudus, Pak Sam. Mohon izin Bapak, saya baru tahu asma panjenengan Pak Sam dari tadi dari Ibu.
nama lengkap dan nama panjangnya belum tahu, karena saya biasanya tahu nama pejabat itu dari map atau amplop yang saya terima. Nah, kalau saya belum tahu namanya berarti belum pernah menerima map. Gitu. Kita doakan Pak Bupati mudah-mudahan panjang umur, sehat walafiat, diberikan kekuatan zahir batin untuk terus memimpin dan membawa Kabupaten Kudus makin maju, makin makmur, makin sejahtera, makin barokah untuk seluruh masyarakatnya. Forkopimda yang hadir, ada Pak Sekda, kemudian Pak Dandim 0722, Kepala PN, Kepala Kejaksaan, kemudian Ketua DPRD bersama wakil dan anggota yang hadir, kemudian Ketua PCNO, Ketua PDM Muhammadiyah bersama seluruh pengurusnya, semuanya yang kita hormati. Sapa meneh sing durung disebut iki? Oh ya, yang punya gawe. Nanti yang punya gawe belakangan. Pimpinan PT Sukun Wartono, hadir di tengah-tengah kita Ibu Hajah Umi Belinda Tasan, apal, juga sahabat saya Mas Haji Anton. Saya kalau Sukun apal karena setiap pesantren kami punya gawe, punya hajat. PT Sukun Wartono termasuk sponsor utamanya. Tepuk tangan dulu untuk PT Sukun Wartono. Insya Allah nanti di tanggal 30 Agustus ya, kami diaturi untuk hadir dalam hormat peringatan haul almarhum lirahmatil hayyil qayyum Bapak Haji Tasan Wartono bersama Habib Syekh insyaallah 30 Agustus. Ingat dan catat tanggalnya. Kalau tadi di milad ke-14 Gandrung Nabi insyaallah tanggal 29 ini. Tanggal 30 Agustus di Sukun. Kemudian tanggal 31 Agustusnya Sukun bersolawat di Pondok Pesantren Sabilun Najah Simo Kanor Bojonegoro. Nah, terus kemudian samping kanan saya yang keren, yang gagah, yang ganteng, AKBP Heru, terusannya juga belum hafal. Sudah ada mapnya tapi belum sempat dibaca. Entah belakangnya biasanya SIK, MH atau MSI. Mohon izin, beliau junior saya, sama-sama AKBP. Kalau beliau AKBP-nya Ajun Komisaris Besar Polisi, kalau saya AKBP, aku kelompok barisane polisi. Pak Wakapolres, pejabat utama Polres Kudus, para Kabak, Kasat, Kapolsek jajaran, kemudian Camat dan Ramil, Ketua RT, semuanya yang kita hormati, para jamaah, subhanallah sampai lupa, Ketua Tim Penggerak PKK sekaligus Ketua Dharma Wanita, ini kalau nggak disebut jadi masalah. Ketua Cabang Bayangkari, Ketua Cabang Persit, pokoknya harus disebut.
Istri itu kalau nggak disebut jadi masalah. Karena memang ada prinsip mama senang, papa tenang. Mama susah, papa gelisah. Mama protes, papa stres. Mama sakit hati, papa mati. Pertama, kita ucapkan Dirgahayu Bayangkara yang ke-79. Polri untuk masyarakat, semoga Polri makin kuat, makin hebat, makin bermartabat, makin profesional dalam melindungi, mengayomi, dan melayani masyarakat. Para jamaah, saya itu dulu sempat kepingin banget jadi polisi. Bener cita-cita saya, pengen jadi polisi. Karena saya kalau ngelihat polisi itu keren, gagah, pas pakai seragam dan rata-rata ganteng-ganteng. Tuh, itu yang perwira dan maksudnya. Yang perwira ke atas itu. Dan yang masih muda. Kalau perwira sudah tua itu kan biasanya perwira ya sebagai bentuk penghormatan mau pensiun. Dulu saya kalau ngelihat polisi itu ya Allah seneng banget, kelihatan gagah, keren, dan ganteng-ganteng. Izin saya berdiri saja nggih. Sempet punya cita-cita dan pengen banget jadi polisi, tapi tidak diizinkan sama I love you semuanya. Sorry, aku nggak ngelihat kalau kamu di situ. Cita-cita saya untuk pengen jadi polisi itu tidak disetujui sama bapak saya. Saya dipaksa untuk mondok di pesantren. Jujur waktu itu jengkel, kesel sama bapak saya. Jengkel, kesel. Seiring berjalannya waktu, pada akhirnya saya bersyukur alhamdulillah. Kenapa saya bersyukur alhamdulillah? Meskipun saya nggak jadi polisi, saya syukuri. Karena saya yakin ini semuanya Allah yang mengatur yang terbaik bagi diri saya. Misalnya saya kok jadi polisi waktu itu, mentok pangkatku ibtu, mentok dan itu seret-seret loro. Penggaweanku paling yang gawakno mape Kapolres. Nek ketemu Kapolres, siap komandan, siap komandan, siap komandan, mentok. Nah, saya syukuri alhamdulillah meskipun nggak jadi polisi, jadi seperti sekarang ini saya bisa nasihati Kapolres, bisa nyeramai Kapolda kalau lagi di hadapan jenderal. Akhirnya saya bersyukur. Dulu saya sedih, sekarang saya bersyukur. Misalnya aku jadi polisi, paling aku dikongkoni wong iki. Lah sekarang aku dadi ngene iki, aku malah iso geser wong iki. Tinggal tak tulis NRP-ne, mutasi kemana, selesai. Ternyata yang ditentukan Allah buat kita itu adalah yang terbaik bagi kita. Mas-mas, ya misalnya ini sampean dulu pernah jatuh cinta sama cewek yang cantik luar biasa, ayu mening-mening. Ternyata cewek cantik itu nggak berhasil sampean dapatkan. Sampean oleh bojo wong wedok sing wis rupane elek, cerewet bisa. Yakin bahwa itu yang terbaik buat sampean. Sepertinya ketika gagal mendapatkan cewek cantik itu untuk jadi istri, seolah-olah hidup ini sudah berakhir. Tapi ternyata hikmah yang sampean dapat, sampean oleh bojo rupane elek, umur sampean dawa. Itu cara Allah untuk memanjangkan umur sampean. Karena terbukti
cewek cantik yang sampean senengi tadi rabi ping 4 sing lanang mati kabeh. Andaikan sampean jadi suaminya dia, sampean termasuk sing mati. Maka Allah menyatakan fa'asa an takrahu syai'aw wa huwa khairul lakum. Boleh jadi kalian membenci sesuatu padahal sesuatu yang tidak kalian suka itu yang terbaik bagi kalian. Wa asa an tuhibbu syai'aw wa huwa syarrul lakum. Boleh jadi kalian mencintai sesuatu padahal sesuatu yang kalian cintai itu berdampak kejelekan buat sampean. Allahumma sholli ala Muhammad. Ada hal-hal yang kita nggak suka padahal itu kebaikan bagi kita. Saya pernah ngalami, mohon izin cerita dulu, saya pernah terlambat mendatangi satu undangan pengajian. Ya seperti malam ini agak terlambat, tapi terlambatnya malam ini bukan karena saya, karena bupati. Tapi pasti ada hikmahnya gitu loh. Saya waktu itu terlambat hampir 1 jam. Wes panitia wes gegeri, ini jamaah udah ngumpul tinggal nunggu penceramah, wes gegeri ndak karu-karuan. Nah gara-garanya kenapa? Gara-gara waktu itu sopir saya mencret. Saya sudah siap tapi supirnya ndak siap. Sopir satunya ada tugas dari pondok, sopirnya tinggal itu. Gupuh saya, bingung saya, panitia telepon terus. Begitu dia selesai dari mencretnya, langsung, ayo cepet, banter. Wih, pokoknya naik mobil dia nyetir itu tak marah-marah. Waktu itu saya nggak mikir kalau itu resiko, enggak, karena saya nggak enak sama panitia. Saya orangnya tepat waktu. Loh, padahal nggak boleh loh, sopir dimarahi itu nggak boleh, bahaya. Tapi saya waktu itu nggak mikir, ayo cepet, ini sopo sing ngongkon mencret. Mulane mangan iki aja ngawur wis barang dimploki ae. Wis pokoke omonganku wis gak karu-karuan karena saya gak enak sama panitia. Mangan iki sing hati-hati. Ngene iki sapa sing ngongkon mencret? Aku sing disalahno wong. Begitu sampai lokasi acara, ternyata acaranya ditunda. Kenapa? Kurang lebih 1 jam yang lalu di jalan dekat acara berlangsung itu ada kecelakaan beruntun. 7 mobil pendeng semua. Misalnya saya nggak terlambat, mungkin mobil saya termasuk salah satu yang pendeng di situ. Gepeng penyet kabeh, entah berapa itu yang meninggal. Akhirnya saya bersyukur, alhamdulillah sopirku mencret. Lah umpama sopirku gak mencret, mungkin mobilku termasuk sing gepeng ngono kuwi. Tadi dia saraya marah-marahi. Setelah ada kejadian itu, dia saya rangkul. Untung awakmu mencret. Sesok-sesok mencret maneh ya, tak bilangi gitu. Allahumma sholli ala Muhammad. Jadi kalau kita berdoa kepada Allah minta sesuatu kok ternyata kita tidak mendapatkan sesuai dengan apa yang kita minta, jangan suudzon sama Allah. Bukan berarti kita nggak dikasih dalam bentuk lain yang itu menjadi kebaikan bagi kita. Understand? Ya, hari ini luar biasa, lengkap hadir di majelis mulia malam hari ini. Pak Bupati dan jajaran umaroknya hadir. Kemudian para kiai, para habaib dari ulamanya rawuh, Pak Kapolres, Pak Dandim dan dari jajaran hukamanya juga hadir. Ini sinergitas yang harus dipertahankan, dilestarikan, dipererat, ditingkatkan kualitasnya. Al-Quran menyatakan inna sa'yakum lasyatta, sesungguhnya profesimu itu macam-macam profesi, tapi yang dinilai Allah bukan profesimu apa, yang dinilai Allah dari kita itu bukan profesi
tapi prestasi. Profesi itu hanyalah alat untuk meraih prestasi. Profesimu petani, profesimu pedagang, profesimu pengusaha, profesimu ASN, pegawai negeri sipil, profesimu TNI Polri, profesimu pejabat, profesimu ustadz, apapun profesimu tidak penting. Yang penting prestasimu. Maka mohon maaf, dan prestasi itu apa? Takwa. Kalau ada yang bilang surga itu monopoli sebuah profesi tertentu, salah besar. Surga bukan monopoli sebuah profesi tertentu. Ndak. Apalagi diklaim surga itu monopoli profesi ustadz, ustazah, kiai, bunyai, pejuang-pejuang yang berada di bidang agama tok. Ndak. Ndak. Kata siapa? Apapun profesimu berhak mendapatkan rahmat Allah, ridha Allah, berhak mendapatkan surga asal kamu bertakwa. Allahumma sholli ala Muhammad. Loh, dikira kalau ustadz kiai terus dijamin masuk surga. Dipikir nek polisi terus gak iso mlebu swarga. Malah bisa jadi polisi ini masuk surganya lebih dulu daripada kiai. Dhisik polisi mlebune swarga karo kiai. Lah kiai nek ngaji, ceramah, mulang masyarakat wis ora penak, jamaahe do merem ngantuk turu. Lah wong turu kan lali Gusti Allah. Berarti kiai kuwi ndadekno wong lali nyang Gusti Allah. Lah nek polisi dalam menjalankan tugas itu sering membuat orang yang tadinya lupa Allah jadi ingat Allah, yang tadinya jauh dari Allah menjadi dekat dengan Allah, yang tadinya nggak pernah zikir jadi berzikir. Contoh pas razia kayak seragaman ning tengah dalan kae ono wong numpak sepeda motor orang nggawa STNK ra duwe SIM apa gak helman. Biasanya gak tahu wiridan, gak tahu zikir, begitu ketok polisi razia, astagfirullahaladzim, ya Allah nyuwun selamat Gusti, ya Allah, Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Orang yang tadinya nggak pernah nyebut Allah jadi langsung nyebut Allah, yang tadinya jauh dari Allah menjadi dekat dengan Allah, gitu loh. Boleh jadi polisi masuk surganya lebih dulu daripada kiai. Terus kiai bisa ceramah kemana-mana ya karena lokasinya steril, situasinya kondusif, aman, terkendali. Kayak ngene iki, aman, terkendali. Yang mengamankan siapa? Polisi. Tepuk tangan untuk polisi kita. Coba bayangkan kalau situasi ndak aman. Kayak nonggone beberapa negara Timur Tengah. Angel gawe majelis kayak ngene iki. Bom seliweran. Kebayang nggak sampean pas ngumpul ngene iki morono bom nyasar. Dor ngono kuwi. Ya bom kok mosok crut ngono. Kaya bome bojomu kuwi. Lho sampean iso gawe majelis kaya ngene iki selawatan kitmang sampai saiki sampai subuh ning Indonesia arep gawe acara ya apa-apa. Iso karena situasinya aman. Sing amanno polisi. Ngono lho. Nah, saya hampir tiap hari ceramah dan selalu dikawal sama polisi. Andaikan nggak dikawal, ya mungkin sering terlambat atau mungkin ada apa-apa di jalan dan sebagainya sampai lokasi. Makasih komandan. Jadi besok di akhirat kiai-kiai itu mau masuk surga ya dikawal sama polisi-polisi itu, tapi polisi ini ngawal tok terus metu meneh. Lo maksudnya nyari kiai yang lain ngono lho ndan, mau dikawal lagi terus metu meneh. Nah sing keri non jero sing nyangoni lah
Nek ra nambahi ya metu. Gini loh maksud saya, harus ada sinergi itu. Ya antara ulama dengan polisi harus sinergi. Saya yakin Pak Kapolres sudah sowan silaturahim kepada para kiai dan habaib di Kudus dalam rangka membangun sinergi. Soalnya kiai yo butuh polisi, polisi yo butuh kiai untuk kemaslahatan masyarakat. Gitu. Ada hal yang kiai nggak mampu, ternyata yang mampu menyelesaikan adalah polisi. Sebagaimana polisi tidak mampu, yang mampu menyelesaikan adalah kiai. Iki nek ra dikei contoh ora paham ki. Jarene Pak Bupati wong Kudus kan ayu-ayu, tapi oon. Lah dilem ayu langsung bendol-bendol ngono kok. Apa meneh buron kuwi. Izin Pak Kapolres, ini ada kelompok yang pakai seragam baju hitam sama jilbab pink, ya, itu belum lunas. Itu kelompok buron, ibu-ibu rondo singkatannya. Alhamdulillah Pak Bupati, warga Penjenengan ini ikut rutinan ke pesantren kami setiap Ahad Kliwon malam Senin Legi. Rutin itu. Lah iku sing keplok-keplok rondo tok wis sini. Masya Allah. Gini ya, misal kalau masalah hukum agama ya jangan tanya Pak Kapolres. Wong sampean kepengin takon hukum zakat kok takon Pak Kapolres. Bukan wilayahnya beliau. Itu yang mampu menyelesaikan ya para ulama. Tapi kalau masalah kriminalitas, kalau masalah Kamtibmas, wilayahnya Pak Kapolres. Allahumma sholli ala Muhammad. Dilanjut. Banyak hal yang kiai itu tidak mampu. Yang mampu menyelesaikan adalah polisi. Misalnya ini ya, ada 20 pemuda mendem, pokoknya mendem berjamaah, gue sampai nyekek botol, gelelek biar, saya tahu, terus tak samperin, ayo bubar, haram itu, neraka itu. Qala Allah Ta'ala fi kitabihil karim, innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsum min amali syaitani fajtanibuh. Yakin orang ngira bubar, malah ndasku diantem botol. Ya karena itu bukan wilayah saya. Qala Ta'ala gak payu nek wis ngono iku. Bukan wilayah saya, malah saya dosa ngetokno Qala Ta'ala. Wis ngerti nek wonge gak kira nrimo kok ayat Quran ditokno. Iki penting. Para suami kalau istrimu lagi iki wonge teko jilbabe warna ireng kembang-kembang. Bapak jangan keluarkan dalil. Bojong ngamuk adak sampean tuturi mesti bantah. Adik sampean Qala Ta'ala misalnya. Fasholihatu qanitatun hafizatun lil ghaibi bima hafizallah. Bojomu akhirnya ngamuk gak nrimo ayat Quran. Sampean sing dosa, Pak. Sampeyan wis ngerti wong wedok kaya ngono modele mbok tuki ayat Quran. Akhir ayat Quran diloklono. Ora Qala Ta'alanan. Aku pernah kejebak soalnya, ngono lho, pas bojong ngambek ngono lho, sering rumangsamu nek bojone kiai terus ora tau nggondo. Ki lho korban. Seringkut jentit. Lungguh. Zaman ki yo wis ngaji. Kanjeng Nabi kan wis dawuh. Nabi apa? Nabi Anwar Zahid. Ora usah nabi-nabinan. Jajal wis ngono ku wong lanang gak karek urip matane tok ngene, ketap-ketip ngono. Kiai iki nek nang jaba iso ceramah, cetar membahana, menggelegar, ngetokno dalil. Nang ngarepe bojo ilang kiai ini karek goblok. Kapolres yo padha.
nang ngarepe anak buah, kamu sana, siap komandan, kamu sana, siap komandan. Bareng ketua cabang Bayangkari lewat, sesek enek malampir mesti ngono. Alah ngaku wae. Bupati ya setel padha wae kok. Iki meng aja ditelpon karo ketua Dharma Wanita. Urung tok kene iki, Mang. Izin Bapak. Ngene iki tak kono ngene ben diundang. Ya saya biar tahu nama lengkapnya gitu loh. Kan belum ada mapnya. Allahumma sholli ala Muhammad. Deh. Nah, itu berarti artinya polisi mampu menyelesaikan satu masalah yang kiai tidak mampu. Gitu loh. Tapi polisi juga butuh kiai. Coba izin dan anggota Mapolres Kudus berapa personil? Cuman segitu, 800-an dibagi 9 kecamatan. Belum untuk plot-plot yang lain. Lo personilnya mek sakmono. Lah sementara wong Kabupaten Kudus sak kabupaten sing nakal jumlahe wong pira? Kualan polisi. Kualan jumlahe kalah jumlah karo sing nakal-nakal. Siapa yang membina moral masyarakat untuk meminimalisir tindak pidana dan kriminal, yang membimbing masyarakat keliling sampai pelosok-pelosok kiai. Jadi masyarakat mau berbuat jahat ora sida, masyarakat ki arep nakal ra sida, karena moralnya dibimbing sama ulama, dibimbing sama kiai. Secara tidak langsung kiai membantu kinerjanya polisi. Mulane polisi kudu ngerti. Loh, jenengan nek gak dibantu karo kiai-kiai kualan dan wong personilin jenengan cuma segitu. Sementara masyarakat sewilayah hukum jenengan yang nakal berapa? Kualan, belum polisine dhewe ya ana sing nakal. Ana iki wonge nganggo seragam dan wonge. Nggih. Iki ketara tau ketilang kuwi ngomong betul-betul. Nggih. Sampean ditilang kuwi demi keselamatan sampean. Lah sampean ndak mau pakai helm kok. Alah, cah Kudus ndase luwih atos timbang helm jere. Kuwi sing larang ora helme, isine helm iki lho sing larang. Sampean sak pinter-pintere kae nek to Pak. Numpak sepeda motor kebreset seret sirahe ketatap watu dayel, yakin langsung lolak-lolok sampean. Mulane lek gak nganggo helm ditilang kuwi demi keselamatanmu. Ini kita tahu tak terang ngene mbantah kok ndan. Tapi kadang kebacut wong tutupe pentile diurus ngono. Sampean ki ora ngerti tutupe pentil ki bermasalah. Kowe nek sampean numpak sepeda motor banter kae terus tutupe moro ngejes ngosek ngene terus ngarepmu kok kono ana tronton. Apa ora penyet kowe? Demi keselamatanmu, pong sepion pecah ya dadi masalah lho. Kuwi demi keselamatanmu mulane ditilang. Paham? Nah, gayamu nek ketilang pengen aman kan terus ngajak damai to. Damai Pak, damai Pak, damai Pak. Kowe terus ngetokno dhuwit, ya to? Kira-kira dhuwite karo polisi ditampani napa mboten? Mboten kula ndan sing ngomong kan. Sik tak baleni meneh. Kowe lek ngajak damai ngono kae lho, ngetokno dhuwit kuwi dhuwite karo polisi ditampani napa mboten? Heeh. Lho nek ora ditampani polisi bodoh kuwi, dhuwit kok ora ditampani. Tampani. Polisi cerdas kok. Tapi saurunge nampani polisine takon, "Ikhlas ora kowe?" No, nah kowe pengen aman yo, ikhlas Pak, ikhlas Pak. Dhuwit tampani, lebokno sak, surat tilang tokno. Reteret nanti tanggal sekian sidang. Loh Pak, kan damai Pak. Loh, jere polisine, "Lah kowe ikhlas to?" Lah duwe Pak, lebokno kotak amal masjid. Ngono. Ayo. Jora Mbak, enek wonge iki lho. Kowe kok iso ngomong ngapusi iki. Nang ngarepe wonge kok ora wedi iki lho. Loh, rungokno iki. Wes. Demikian juga
Bapak Ibu jamaah yang saya hormati rahimakumullah, antara polisi dengan Pak Bupati, antara ulama dengan umaro harus sinergi. Ada hal yang maaf umaro tidak mampu, yang bisa menyelesaikan ulama, sebagaimana ulama tidak mampu, yang bisa menyelesaikan adalah umaro. Iki nek gak diterangno ya gak paham nih. Soalnya wong kene iki ayu-ayu tapi nuwun sewu, nuwun sewu. Iki ya. Wis to yang wis. Misale iki kula ya, kula pengen bangun masjid, anggarane kuwi 10 miliar. Kan masjidnya lumayan gede. Wes tiap hari saya ceramah keliling kemana-mana. Jurusku sorban keliling. Mbok kerdus mbok apa diubengno ngono kuwi lho. Dalil to. Monggo Bapak Ibu para jamaah derek jariah teng kene masjid niku ganjarane mili terus. Man bana masjidan lillah banallahu lahu baitan fil jannah. Nabi menyatakan siapa yang ikut berpartisipasi membangun masjid akan dibangunkan istana megah indah di surga oleh Allah Subhanahu wa taala. Kerdus keliling paling-paling plung 2000, plung 5000, 50 tahun ora dadi masjidku. Mbok aku bendino man bana masjidan lillah qala sallallahu alaihi wasallam nganti 50 tahun masjidku ora dadi-dadi. 10 miliar kok. Ngono lho. Tapi nek bupati ora usah qala ta'ala qala nabi ra perlu. Wis to nang jukuk polpen ngene. Masjid anggarkan 10 miliar. Terima tanda tangan eret cetok dadi masjide. Nggih napa mboten? Paham apa ora to iki? Loh, mulane kiai iki aja anti politik. Loh. Kudu ngerti man la ya'rifis siyasah akalahu siyasah. Siapa yang tidak tahu politik dia akan dimakan oleh politik. Kudu ngerti karena politik melahirkan kekuasaan dan kekuasaan melahirkan kebijakan. Kebijakan itu yang sangat menentukan nasib masyarakat. Allahumma sholli ala Muhammad. Bapak Ibu para jamaah nun sewu, betapa pentingnya kebijakan seorang pemimpin. Itu dampaknya langsung dirasakan oleh masyarakat luas. Kene gak dikei contoh ya gak paham neh. Halo? Halo? Masih ingat ya? Dulu ada seorang menteri pendidikan bikin kebijakan zonasi. Masih ingat toh? Zonasi sekolah, zonasi pendidikan. Lho iki sing bingungi guru sak Indonesia, wali murid sak Indonesia bingung. Sekolah harus di sekolahan yang terdekat. Yang masuk dalam zona itu nggak boleh keluar zona. Bingung. Aku terus mikir, untung cuma zonasi pendidikan. Lah umpama kok zonasi pernikahan. Harus menikah dengan tetangga terdekat padahal tonggone iki kebun binatang. Gak yo mumet. Engko diterus-terusno ono zonasi pengajian. Aku ya ora oleh nek Kudus ya ora payu aku. Nek enek zonasi pengajian. Iki bareng ya ora payu tekan Kudus. Zonasi majelis sholawat. Ngutek no Purwodadi malah heleng kaya zaman anyar-anyaran biyen. Tahun piro no bareng karo aku selawatan. Aku ceramah bar kuwi gandrung Nabi main. Soalnya aku ape pindah lokasi. Begitu aku berceramah dia mulai main jamaah buyar rapayu pas kuwi. Heleng pora ayo ngene-ngene aku yang melok nyponsorno. Saiki alhamdulillah, masya Allah, tepuk tangan untuk gandrung Nabi. Saiki keren, kehadirannya udah dielu-elukan, ditunggu-tunggu di mana-mana. Biyen rapayu.
Wong biyen aku ceramah, jamaah full sakmene iki. Begitu aku pindah, cek gandrung Nabi main, paling mbok karek wong 20 mbok pira. Saiki keren. Apa? Ya, masih ada waktu, tenang, 5 menit lagi. Terus masih ingat sampean mau diterapkan full day school secara nasional. Jadi anak-anak sekolah itu sehari penuh, pagi sampai menjelang maghrib. Lho kuwi sing bingung dampaknya sapa? Guru-guru TPQ, guru-guru madrasah diniyah seluruh Indonesia. Kan jadi pengangguran dek ini. Halo? Lho misalnya full day school, sampean ngerti ora to full day school ngono? Sekolah sehari penuh lho, sekolah sedina utuh, isuk tekan maghrib. Kuwi misalkan diterapkan secara nasional, kabeh sekolahan negeri swasta ngono kabeh. TPQ madrasah diniyah prei. Lah rata-rata anake wong dusun-dusun, anaknya orang-orang desa yang itu mayoritas penduduk Indonesia itu adalah di pedesaan. Itu sekok ngajinya di TPQ sama di madrasah diniyah itu jamnya sore. Lah kalau anak-anak diharuskan sekolah sampai sore, berarti TPQ tutup, madrasah diniyah tutup, guru-gurune pensiun. Lah terus anak-anak nanti ngajinya bagaimana? Misalnya, oke, nanti ngajinya di sekolahan, mohon maaf, rasanya nggak ada jaminan kok kalau guru-guru di sekolah formal itu bisa ngajar ngaji yang kualitasnya seperti guru-guru TPQ dan guru-guru madrasah diniyah. Loh padahal itu pembentukan karakter itu paling penting. Pembentukan karakter itu paling penting. Ekonomi hebat, tapi kalau karakternya bejat, hancur negeri ini. Semua sektor hebat, oke, tapi kalau karakter bejat, hancur negeri ini. Lah pendidikan karakter itu di mana? Ngaji. Allahumma sholli ala Muhammad. Umpama cara full day school itu betul-betul diterapkan, aku melok demo. Izin dan aku hampir mimpin demo dan siap berhadapan dengan Brimob. Untung nggak jadi diterapkan. Loh ini dampak yang saya maksudkan. Saya gak paham sih, izin. Kebijakan itu sangat luar biasa dampaknya. Ini saya ingatkan kembali ya, dulu di Jawa Timur, tepatnya di kota Surabaya, ada sebuah kawasan yang paling dikenal dunia, namanya Gang Waladhdallin. Wah itu paling dikenal dunia itu, dulu di Surabaya tempatnya, jadi pusat penjualan sarang burung. Gang Doli loh, Gang Doli. Loh, tahu nggak anggotanya? 17.000 lebih. Aku hafal sering rono soalnya. Ngasih pembinaan mas, gitu. Yo kiai-kiai sak Jawa Timur yo pusing yo, mumet. Gimana supaya Gandoli bubar? Wes saenenge kiai iki do ndonga, istighosah. Ya Jabbar, ya Qahar, Doli bubar. Ya Jabbar, ya Qahar, Doli bubar. Semakin diistighosahi, semakin rame. Tambah rame, anggotanya tambah akeh. Sampai kiai sing terkenal dongane ampuh-ampuh iku ngeri nek donga. Ya Allah, jadikan lonte-lonte penghuni Doli, gudiken semua ya Allah. Biar enggak payu korengan semua ya Allah. Didongane ngono tambah mulus-mulus. Mbok kiai iki nek istighosah kepengen bubarno Gang Doli, sampai 1000 tahun gak kira bubar Gang Doli. Tapi begitu seorang kepala daerah, wali kota bikin perda, gak usah istighosah, gawe perda tok, Gang Doli bubar, tanda tangan eret cetok, selesai, tutup total. Ayo mulane lek ndelok toko iki, pemimpin ganjarannya Masya Allah. Karena kebijakan seorang pemimpin itu manfaatnya langsung dirasakan umat.
Lah nek wong ceramah ngene iki apa iya betul-betul bisa membawa perubahan yang lebih baik bagi masyarakat? Rasa-rasanya enggak. Bupati Kudus wis to bikin kebijakan ekonomi kerakyatan, membantu perekonomian warga miskin, UMKM opo. Beliau cuma tanda tangan tok, eret cetok. Ini manfaatnya dirasakan oleh warga miskin sekabupaten Kudus. Berarti bupati untuk ganjarane wong sak kabupaten Kudus. Kan langsung bisa membawa perbaikan. Lah nek kula ceramah, belum tentu aku bisa membawa perbaikan kepada jamaah. Belum tentu ceramahku bisa membawa perubahan. Wong tak titeni semakin laris undanganku, sing berubah aku dhewe. Mobilku tambah. Halo. Halo. Nek ndelok toko ngene iki, mohon maaf. Wong sakmene akeh iki, sing mlebune swarga dhisik dhewe, bupati. Senenge. Longke wong yaumun wahidun min imamin adilin ta'dilu ibadata sittina sana. Satu hari yang dijalani oleh pemimpin yang adil, udah nggak ngapa-ngapain, nggak usah tahajud, nggak usah puasa sunnah, adil dalam memimpin satu hari saja, itu bandingannya podo karo ibadah sunnah suwidak tahun. Bayangno. Sedino tok lah nek satu periode 5 tahun adil pengno setiap satu hari itu 60 tahun awane poso bengine tahajud. Pak Bupati Kudus menjalankan roda kepemimpinan dengan adil satu hari ki ngalah-ngalahno tahajute kiai zaman suwidak tahun angger bengi Allahu Akbar entul-entul jadi duli-gulik endut-endut gobek-gobek cerekal. Allahu Akbar entul-entul jadi duli-gulik endut-endut gobek-gobek cerekal meneh. Allahu Akbar entul-entul jadi duli-gulik endut-endut gobek-gobek bar ngono sila muter tasbih sulastri sumiyati sulika supaya suwidak tahun kiai zaman Pak Bupati terima adil sedino pengno. Lah nek sok ki rong periode, muga-muga rong periode. Insyaallah mandi nek nambahi. Didongakno jamaah sakmene akeh kok. Siap. Ngono. Allahumma sholli ala Muhammad. Sehari Pak Bupati 60 tahun ibadah. Ayo coba. Aku iri nek ndelok ngono kuwi. Berarti sing mlebune swarga dhisik dhewe ki yo bupati ganjarane sakmono akeh. Tapi nek ora adil sedinone bupati padha karo maksiat suwidak taun. Sedina niku Pak Bupati nek mboten adil. Nek ndelok ngene iki moh aku kon dadi bupati. Rawan, aku milih ngene tak telateni alhamdulillah renes. Lah wong sedina padha karo maksiat suwidak tahun. Coba, yo gembleng pancene dadi bupati niku. Nek apik sedina padha karo ibadah suwidak tahun, nek elek sedina padha karo maksiat suwidak tahun. Masya Allah, muga-muga Pak Bupati mlebu swarga. Pak Kapolres mlebu swarga. Nah nek ndelok sing mburi iki wong sakmene kae sing mlebune swarga angel dhewe ya sing ngomongane akeh dhewe. Sapa sing ngomongane akeh dhewe? Mosok lho mergo wong akeh omonge iki akeh salahe, nek akeh salahe akeh dosane ngono lho. Lali ceramahku biasane kae Kanjeng Nabi pasti Isra Mi'raj diketokno kelompok kae tuqradu alsinatuhum yaqiradin minan nar. Lesane, lambene, ilate diguntingi dewi dari gunting dari bara api neraka. Berdarah-darah habis tumbuh lagi, diguntingi lagi, berdarah-darah habis tumbuh lagi, guntingi lagi, berdarah-darah habis tumbuh lagi, terus menerus.
Rasulullah nggak tega ngelihat itu, tidak mentala. Akhirnya bertanya ke malaikat Jibril, man haula ya Jibril, siapa mereka itu? Aku nggak tega melihatnya. Hum khutobaul fitnah, mereka tukang-tukang khutbah, tukang-tukang ceramah, tukang-tukang pidato yang suka menebar fitnah, membuat perpecahan di tengah-tengah umat. Neraka. Mangsamu ini kita disangoni iki yo kompensasi mlebu neraka asline. Ora perkara transport, mulane aja sithik-sithik to ndan. Mlebu neraka wis diwaneni kok. Lah intine ngeten, semua komponen itu penting sing kompak. Kayak pesene kae kun kal yaden wala takun kal udhunain. Jadilah kamu seperti kedua tangan, jangan seperti kedua telinga. Maksudnya gimana? Ayo. Kita disuruh seperti kedua tangan. Tolong dijawab. Tanganin jenengan kalih, leres. Sing banter sayang, tangan panjenengan dua, betul? Beda apa sama? Kok iso samai tanganmu kiwa karo no? Ya beda, wong kiwa karo tengen kok. Dua tangan kita itu beda, kanan sama kiri, tapi kompak, saling pengertian, saling menghargai. Subhanallah. Bukti, ketika tangan kiri gatel, tangan kanan nggak usah diundang, dateng. Kowe gatel to wa kiwa? Iya ngen, kene tak kukur. Demikian pula ketika tangan kanan yang gatel, kiwa gak usah diundang. Moro kok. Gatel to ngen? Iya wa, tak kukur. Kiwa tengen kok gatel karo kukur-kukuran. Maknane lek ana tanggamu lara, tiliki, ora usah kate mbok takoki partene apa. Tanggamu lara nang ditiliki, aja ate mbok takoki, "Wi Muhammadiyah apa NU apa LDI?" Wong ape nili wong lara leren rapat. Selak oek wonge. Paham apa ora dijak ngomong ngono? Lho, ya kaya tangan iki lho. Dienggo mlaku ya pengerten kok. Nek mlaku kae sing tengen maju. Wah, aku ape ngaju wae. Ape maju aku jere tengen, jere tengen ngono. Wah, aku ape maju. Sing kiwa, ya ngen aku tak mundur. Nah, polisi nek baris kan. Engko nek kiwa maju ngen gentenan aku sing maju. Ya aku tak mundur wae. Lah nek maju karo dadi vampir. Padahal tugasnya beda. Tengen iki bagian api-api, tanda tangan pakai tangan kanan. Ayo jawab sayang. Tanda tangan pakai tangan. Jabat tangan pakai tangan. Terus mangan yo pakai tangan. Manggake tamu pakai tangan. Dada pakai tangan. Kiss bye cium jauh. Alah tuwek ra usah bales. Tambah sing bales tuwek to ndan. Salah sasaran nih. Baleni. Kiss bye pakai tangan, nomor duit pakai tangan, bagian api-api, tengen bagian sing api-api. Kiwa gak tau demo, gak ngamuk, gak nesu, gak protes, gak. Kiwa sadar, kiwa sadar, pancen aku seksi kebersihan. Tugasku kan wilayah belakang, enggak tau demo, tapi sing tengen pengertian. Wah kiwa pancen aku bagian nomor duit wae, tapi engko nek tak tukokno jam, awakmu sing nganggo ya wae ya. Lho. Ya pamer pantes apik ora kaya wekmu kodanan mati wek. Wah ki wae, aku sing nomor duit wae, tapi engko nek tak tukokno cincin, awakmu sing nganggo. Lho. Sing cincine akeh ge mung pas makhlul kiamah mbek iki kiai zaman tak delok ngene. Ya Nabi salam alaika. Marhaban ya nurul kudu ngeping pokoke. Marhaban. Halo. Loh, itu kedua tangan. Wala takun kal udhunain. Kamu jangan seperti kedua telinga.
Aja kaya kuping loro. Maksudnya pripun? Kedua telinga itu dekat tapi nggak tahu ketemu. Ayo sapa sing kupinge kiwa karo tengen tahu petukan. Padahal cidak kuwi, ming semene lho jarake ming sekilan. Deket tapi ndak tahu ketemu. Ana lho wong iku, karo sedulure, karo keluargane, karo tanggane, omahe deket. Tapi nek pas simpangan ngono ku padha melengose. Kadang ditakoni apik-apik, "Mana, Mbak?" Nggak level kamu, jentit. Ana iki wonge rondok lemu pokoke. Wonge nek lungguh sembujung, wonge mergo wis asam urat. Kaya kuping kuwi deket tapi nggak pernah ketemu. Sekantor iki lho nggak pernah tegur sapa. Gara-gara sijine untuk promosi jabatan, iki moro-moro kok dadi perwira. Aku ket ben kok rengget terus pangkatku, rengget enek iki wonge teko ana panggung. Halo? Deket tapi nggak pernah ketemu. Terus cuek, nggak ada kepedulian. Kuping tengen gatel, sing kiwa cuek, gatel-gatel lo urusanmu. Mbok cukil watumu kebek nganti curekan ra ngurusi aku. Terus sifate iri. Nek sing tengen nganggo anteng, sing kiwa yo njaluk tur kudu padha. Tengen nganggo anteng, aku yo kudu anteng. Yo njaluk padha, ra padha, tengen gedhe kiwa cilik, bento edan. Irinan modele lek tak sing ya ngono nek sing kiwa nganggo anteng sing tengen yo njaluk kudu padha modele iri tangga bangun omah ya Mas delok to Mas kuwi nikah lagi 4 tahun omahe wis tumpuk loro lah sampean wis 6 tahun ora ana perubahan wong lanang kok keple enten apa mboten sing ngoten niku enek wonge saiki kipas-kipas halo kaya kuping tapi kula sampean dikongkok wong kene iki ra ngerti saiki hitungane iku per menit sayang. Dan izin dan jamaah minta tambahan waktu berarti kita lembur ya dan ya. Di tangan itu ada 5 jari. Nah, 5 jari kita sama apa beda? Ya jelas beda. Ukurannya beda, bentuknya beda, tinggi rendahnya beda, tinggi pendeknya beda, namanya aja beda. Yang ini jari, ini namanya jari jempol pol pol apa kata jari jempol anak sekolah tidak boleh ngompol pol pol. Lagune cah TK ngono ngono. Ya nek hiburannya ndak apa-apa, tapi lagu-lagu sing filosofinya kurang pas sih menurut saya harus direvisi. Cah cilik kok diulangi serong ke kiri serong ke kanan tralalalalalalala cah cilik diulangi serong bar serong terus suweneng tralalalalalalala engko gerange ya tukang serong kuwi wong pendidikan dasar ihdinas siratal mustaqim tunjukkan jalan yang lurus kae lho lha kok mbok ulangi serong ke kiri serong ora bener lagu kuwi diganti lagu ini diganti tolong guru-guru TK kirim salam aku ya tunggale lagu balonku bareng mendidik wong dadi rakus medit rakus tur medit balonku ada 5 akeh men ora trimo to rupa-rupa warnanya jajal hijau kuning kelabu merah muda dan biru iki serakah iki wisan meletus balon hijau dor hatiku sangat kacau lu meledos siji kok kacau hatimu tuku meneh yang ngono ku sing gare urip gampang kacau ngono ku wong balon bledos siji kok ati kacau nemen rapuh berarti hatimu ati sing tangguh sing kuat balon bledos ya tuku meneh ngono balonku tinggal 4 ku pegang erat-erat lho mestinya kan balonnya masih 4 to lek wong nrimo wong sing bledos siji sing ora papat kok balonku tinggal 4 akhirnya ku pegang erat-erat ora entuk nggo dolanan kancane iki wong pelit, medit, bakhil, cetil, bergidil kayak pentil. Nanti donya dikekep dhewe. Entute wis metu ade plastik disedot meneh. Saking bakhile kok. Dadi mangan iki kira-kira kudu sing awet. Nek sing kira-kira dipangan mlebu metu terus entek bosok ini ra gelem dhek. Mangan sego moh entek. Dia punya menu khusus
dengan teknik tertentu. Sing dipangan ora sego, kacang hijau mentah. Lebono cangkem tanpa dipamah. Suruh nganggo banyu putih, blem mlebu weteng, sesuk metu kan utuh diumbah meneh ngono. Cah cilik kok diulangi serakah. Tunggale kuwi lagu cicak-cicak di dinding, diam-diam merayap, maling tuh. Wong kok merayap-merayap, mbok terus terang ginyo. Datang seekor nyamuk, hap, lalu ditangkap. Bajingan kuwi berarti. Kabeh diemploki ngono. Mendidik kok. Lagu kuwi sing mendidik, sing ana nilai edukasi. Ana sing cah cilik diajari ngapusi, umum iki sak Indonesia. Cah cilik dipangku, mbek dicakae, "Po ami-ami, belalang kupu-kupu, siang makan nasi kalau malam minum susu." Ngapusi. Cah cilik sak donya banyi sak donya kaya ya jenenge ya siang malam ya mimik susu. Lek siang makan nasi malam neritik goleki susu ki sapa? Iki pembodohan nih, asli pembohongan. Kowe to bayi sak donya ki ya siang malam ya mimik susu. Niki po ami-ami belalang tupu-tupu. Kadang-kadang ngene kok ibuke kae tangane bocah ditepuk-tepukne kale. Po ami-ami belalang tupu-tupu. Yang makan aja kalau malam mimik tutu. Ya wis ngerti nek tutu ki notene. Kok didelek notene tutu. Sopo sing ora ora nek tutu notene? Ini kan pembodohan tuh bayi sak donya ya siang malam ya mimik susu. Lah nek siang makan nasi malam nritik goleki susu sapa? Bayi tuwek. Nek seneng lagune ngono, kalimatnya dirubah. Sing genah no, ada nilai pendidikane, edukasi. Po ami-ami, belalang kupu-kupu, besok jadi kiai, sekarang mondok dulu. Oh no. Genah to. Po ami-ami, belalang kupu-kupu, besok jadi polisi, sekarang sekolah dulu. Genah to. Penak, po ami-ami, belalang kupu-kupu, besok jadi bunyai, sekarang ngaji dulu. Genah. Po ami-ami, belalang kupu-kupu, kalau pengen jadi bupati, sekarang nyangoni aku. Genah. Saman ra usah sampean somben naik. Lah wes iki jari jempol. Iki gara-gara ini namanya jari jempol. Apa kata jari jempol? Anak sekolah tidak boleh ngompol. TK-TK niku ngoten nggih nek ngulang. Ini namanya jari kengkeng apa kata jari kengkeng anak sekolah tidak boleh beling-ling-ling. Ini jari jempol. Terus ini telunjuk. Ini, nah iki bingung golekno jenenge. No kamus ora enek. Lah bingung golekno jeneng no kamus ora enek. Gak bahasa Indonesia, gak basa Jawa, ora nemu. Ra nemokno ning kamus iki. Mulane mergo manggone no tengah ya diarani jari tengah ngono. Iki kelemahane bahasa Indonesia. Nek wong Jawa enek jempol, penuduh, penunggul. Ngono, nek wong Jawa penunggul. Mulane basa Jawa diapa-apano tetep menang dibanding bahasa Indonesia. Mangan nih bahasa Indonesia ya sapa ae makan, bapak makan, ibu makan, mbah makan, pak kiai makan, bunyai makan, adik makan. Tapi nek basa Jawa aku mangan, ibu dahar, no, mas madang, no, adik maem, kowe badok. Ngurus sing nyekek, sing jeglak, sing lengkap, sing nguntal, sing apa. Basa Jawa wis jan komplit. Ini jari tengah. Nah, terus bariki jari manis, terakhir kelingking. Coba 5 jari ini kalau mau kompak bersatu, apa yang nggak bisa dipegang? Semua bisa dipegang. Kalau mau kompak bersatu, semua bisa dipegang. Tapi kalau nggak mau kompak, ya apa yang bisa dipegang? Yuk gak ono. Mbok paham orang ini kita ngomong. Paham toh? Bu, sama nih misalnya ngulek bumbu adegan lawas. Ini driji limo, siap. Ngulek sambel. Pegang ulek-ulek, gerak. Cek.
Jajal nek ora kompak. Pegang ulek-ulek gerak. Sing gelem mek jempol karo jenthek tok. Ayo piye lemu nyekeli. Ini nek kompak iso semuanya. Ana musuh, ngepel gerak. Lho ngono. Nek gelem kompak. Wis sering kese ngono. Lah ini nek diarteni, duh waktune ora cukup. Nek diarteni, esuk to nek diundang bupati, wis direncanakno ki wis ana mbek wonge. Wis to sekda meneng ae, sekda manut. Ini siapa? Iya jempol, ini simbol pemimpin. Pemimpin itu harus jempol. Makanya wong Kudus gak salah duwe pemimpin iki tepuk tangan. Duwe pemimpin iki kudu ngene. Nek pemimpine jempol, masyarakate ya, ekonomine ya, pendidikane ya, agamane ya, akhlake ya. Ngono. Terus mana? Apa saja kalau sudah dijempol sama pimpinan beres. Bapak, ini proyek yang sana gimana Bapak? Wes, bupati ra usah kakek ngomong. Beres. Mulane sambutannya duwi lu. Cocok. Napa timbangane kakek ngomong ora ana kinerjane. Ngono lho. Ya bupati kakek ngomongi saru ora pantes. Pantes iki nyumbang. Dadi pokoknya nek pimpinan ki wis ngene, wis to, meneng to sampean ki meneng, kowe ora ngerti wong ngerayu iki. Nek pimpinan ki wis beres. Bapak Kapolres ini gimana? Beres. Pokoknya nek wis pemimpin ki wis ngene. Mulane jempole pemimpin kudu ngene. Aja sampe ngene. Apa maneh pemimpine ngene. Nyonyor masyarakate. Golek pemimpin kudu sing ngene. Zahiran wa batinan. Paham porang ini. Iki aku ringkes-ringkes soalnya waktune gak cukup. Sing nomor loro jari telunjuk. Iki sapa? Iki wong sugih. Investor, penanam modal, pengusaha, orang-orang kaya iki tugasnya nyuding. Wis tak urusan napa nek sing nyuding wong sugih beres. Kapan sukun kono gawe acara ngene. Sing ngomong ki Bu Hajah Umi, wis ngomong ngene. Dadi, lha nek drijimu sampai puklek. Ini Bu Hajah Umi wis kadek drijine kuwi ndiding ngene kanale. Kene. Apa le ngarani dana iki garana kale sekolahan bangun. Mas Anton bareng iki iya to ora Mas? Iki gawa nang Bojonegoro beres. Purwodadi ra usah keri-keri. Wis to sampean ngalah sik ngono lho bertahap ya apa-apa ki. Kono. Wis to kapan sing nyuding wong sugih beres-beres. Beres. Semoga-moga paham ngene iki. Iki bantuan iki Gorono beres. Nah, kiai iki ra iso iki, ra iso. Iki sembako Gorono urunan. Nah, sing tengah iki paling gede, paling dhuwur. Manggone ning tengah-tengah. Dia tidak ke kiri, tidak ke kanan. Harus netral. Sapa? TNI Polri. Paling gede mergo duwe bedil. Maka sing tengah ki ora kenek dienggo adu, nggo suwit ora kenek, ora ana wong suwit kok suwit jegleng ora enek. Maka TNI Polri jangan pernah diadu domba, hancur negeri ini. Iki tengah iki nduk bedil mulane Pak Dandem karo Pak Kapolres iki gedhe iki manggone ning tengah-tengah. Ya mbok paham mbok ora ngene iki. Nah wis, nah terus iki pemuda iki. Manis harapan kaderisasi regenerasi iki pemuda mulane pemuda-pemudi iki. Nah sing terakhir iki ketoke cilik tapi mentik wong wedok iki. Lho jenthik iki wong wedok cilik tapi mentik. Aja diremehno lho. Walaupun ketoke cilik iki. Ayo ngapunten banyak hal yang tidak bisa diselesaikan oleh 4 jari yang besar-besar. Ternyata yang mampu ngatasi adalah jentik. Contoh, acukil watu. Wal upilu wasilet pitiu. Iki pitik iki wayang ngendok apa ora? Iki sing mlebu jentik, brus ngene. Nek atos ngendok, nek brus berarti ora. Aja jempol sing mlebu mesake pitike, ndondomi engko. Kok iso ajur?
maka perempuan, wanita jangan pernah diremehkan. Walaupun jentik iki ketoke cilik, ayo coba diadu karo jempol sing gede. Suwi jeleng menang di. Maaf, mulane jempol-jempol ngene iki. Iki jempol kabeh kalahe karo hidup jentik. Maaf, banyak jempol yang hancur gara-gara jentik. Asli loh, asli. Wes meh promosi jabatan, hancur gara-gara jentik. Woi, yang terakhir kompol nongone NTB kuwi le wis dilungkas wis AKBP kuwi yo gara-gara jentik. Hati-hati Wakapolres. Enek bupati ketangkep KPK ya aslinya yo gara-gara jentik. Enek. Mulane tuh aku sering ngomong tuh, sak hebat-hebate wong lanang, ra ngira menang musuh wong wedok. Apane coba? Apane? Lho. Kira sapa kerja kuat wong lanang mbek wong wedok? Jauh kuat wong wedok sak pole. Wong lanang iki kerja sedina paling 8 jam 10 jam ngantor, mulai tekan omah mangan turu ngorok bleksek. Wong wedok 24 jam nonstop, mulai terbit matahari sampai terbenam mata suami. Oke, selama mata suami belum terbenam, mata istri nggak bisa terpejam. Rasa-rasa iki kapan-kapan aja tak terang nona iki. Ora rampung iki engko ceritane. Nah terus saiki ya wis ngapunten, ringkese sing tak sampai no mau, wong ibadah, wong amal, wong berjuang itu sesuai profesi. Memang inna sa'yakum lasyatta, profesimu macam-macam. Tapi yang dinilai Allah bukan profesi, yang dinilai adalah prestasi. Jadikan profesimu itu sebagai sarana dan alat untuk meraih prestasi. Mulane ibadah itu ya sesuai profesi. Sing ganjarane gede, sing tani ya kayak kerja semangat, sing ikhlas. Pedagang kerja sing jujur, aja ngapusi. Ibadah kuwi. TNI pertahanan, menjaga keutuhan negara, mempertahankan kedaulatan negara, menjaga keutuhan negara kesatuan Republik Indonesia. Rungokno to sayang. ASN pegawai negeri kae apa ibadahe? Le sing aktif, disiplin, profesional. Kiai yo ngaji, mulang ngaji, wiridan, zikir, ndonga, bimbing masyarakat. Nek bengi wiridan. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, ya Rahman, ya Rahim, ya Rahman, ya Rahim, ya Rahman, ya Rahim. Ya Sami'u ya Basir, ya Sami'u ya Basir, ya Sami'u ya Basir, ya Sami'u ya Basir, ya Sami'u ya Basir. Nah, kok sesuai ya dana, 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 dana, ya dana. Perkara bangun masjid kentekan semen, kentekan wesi, dadi wiridane ya dana, ya dana, ya dana, ya dana, ya dana. Wis wiridan ya dana, ya dana, dana ora medun-medun, akhire wiridane ganti ya nasib, ya nasib, ya nasib, ya nasib, ya nasib. Pejabat kados Pak Bupati, ibadah dan perjuangannya apa? Kebijakan. Ya, stempel dan tanda tangan. Polisi ibadahnya apa? Kamtibmas, keamanan. Aja diri. Polisi dikongkon nek awan poso, nek bengi tahajud, angger awan poso, angger bengi tahajud. Kaya Pak Kapolres lho misale. Angger awan poso, angger bengi tahajud. Seluruh anggota Mapolres Kudus wajib puasa tiap hari. Lemes kabeh. Akhirnya neng wong lapor Pak, omahku kerampokan Pak. Urusi dhewe polisine lemes kabeh. Rantuk ganjaran posone malan. Ngono lho. Mbok ora dirungokno kok. Semoga-moga paham iki. Nah, artinya yang saya sampaikan ini
kekompakan, kebersamaan, kita jalankan tugas, ibadah dan pengabdian sesuai dengan bidang kita masing-masing. Oke, sebelum dilanjut sholawatan dan doa, apa? Sarung? Ya wes, sarung. Ayo kamu le, kamu. Iku sing pakai kaos iku. Satu. Terus sing kene, lah jenengan Bu, jenengan. Udah dua dulu. Nanti yang lip, kamu udah sering lip, kamu wis viral ngono ambek aku. Kemarin terakhir di Masjid Agung Kudus kan alip juga. Aku masih ingat kok. Itu adik itu dulu. Mas, tolong dikondisikan, dikasih mic. Adik di situ nggak apa-apa dek, di situ aja. Agak ke tempat yang lebih terang biar wajahmu kelihatan jelas nanti nek disoteng. Agak mundur dek. Oh ya oke, di sini Ibu nuwun sewu nggih. Ayo salam dulu sayang, salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namanya siapa? Putra Tama. Panggilannya? Tama. Tama. Rumahnya mana? Melati Norowito. Mana? Melati Norowito. Melati Norowito kundi aku ya ora ngerti. Belakang Pasar Kliwon. Pasar Kliwon ya apane Pasar Legi. Panggilannya sinten Tama? Ya Tama, Bah. Oh panggilannya ya Tama bah. Omahe sampean burine Pasar Kliwon. Nggih. Sekolahnya kelas pinten? Kelas 7. Kelas 7. Nggih. Abah lagi teko kok sama langsung ngadeg ambek ngene-ngene kene apa? Sampun pernah ketemu ya, Bah? Oh, sampun pernah ketemu. Nggih. Abah kok lali. Pas ten pundi? Yang Rendeng. Ten Rendeng. Berarti sampean wis tau entuk sarung? Sampun. Ya ora usah berarti saiki. Tak kena kancaku, Bah. Hah? Tak kena kancaku. Lho ngopo kok dikekno kancane? Kegeden. Gak apa-apa sarunge kegeden sing penting isine ora. Oh berarti si sarung sing kae sampean kekno kancane. Nggih. Masya Allah. Warnane apa sarunge pas kae nak? Merah. Merah. Sampean saiki kelas piro sekolahe? 7. Kelas 7 wesan. Sing pas ketemu Abah dhisik kelas piro sampean? Kelas 6. Oh, berarti baru tahun kemarin. Abah udah lupa. Tama kesini sama siapa? Sama teman-teman. Sama teman-teman. Tama pengen jadi polisi napa mboten? Boten. Kene apa kok ora pengen? Pengen jadi pemain sepak bola. Oh, pengen jadi pemain sepak bola. Lho pemain sepak bola sing anggota Polri kan ya ono to Tama. Pemain nasional timnas kae Ferrari kae. Ferrari kae anggota Polri kae. Sampeyan dadi polisi iso dadi pemain sepak bola, tambah enak nek iso dadi pemain timnas sampean. Main bal-balan ora usah nggawa bedil. Sampeyan nek karo Pak polisi seneng ta wedi? Wedi, Pak. Kena apa kok wedi? Raine, Pak. Berarti raine polisi ki medeni ngono. Nggih. Polisi mulai besok topengan kabeh. Ben kaya Spiderman anak-anak biar nggak takut. Katanya bocah kuwi raine sing medeni. Sik Tama, maksudnya raine piye? Kok iso medeni ki piye? Wong apike ngene, Sangar. Pas apa kuwi sing polisi sing ketok sangar iki pas apa nak? Pas tilang iku lho, Pak. Nek pas tilang kuwi ketok sangar. Berarti sama nek ketok polisi ki wedi ngono sampean? Mboten. Lek emang jere wedi. Wedi pas ditilang. Lho sampean sik cilik aja sepeda motoran sik. Urung duwe SIM to? Dereng. Oh, berarti belum boleh mengendarai kendaraan bermotor, masih membahayakan nak. Kamu pakai sepeda gunung, sepeda ongkel ae. Sampeyan wis biasa numpak sepeda motor? Dereng. Lah iya, kok wedi ketilang? Masa ana polisi nilang sepeda ontel? Mboten. Lah iya to. Kowe ngajine Quran wis khatam apa durung? Dereng. Dereng. Ayo saiki, iki malam ini acaranya peringatan hari apa? Hari Bayangkara Ke 79. tepuk tangan. Ini iki jenenge melu ngrungokno tenan iki. Sampeyan seneng selawatan apa ora? Seneng. Iki grup sing tampil iki grup apa jenenge? Gandrung. Gandrung apa? Gandrung Kapirangun. Hah? Gandrung Nabi.
Nabine sing ndi? Mboten wonten. Gandrung dateng Kanjeng Nabi. Oke, kenal personile apa ora? Mboten. Iki sing pemimpine iki jenenge sapa sing rambutnya pirang iki? Kiai zaman askal. Nah, nek kangelan kiai zaman wis akhir. Nggih. Oh, terus lalekno kae zaman wis akhir bumine goyang. Nah iki ora bumine tangane sing dijak goyang ngene. Ya toh meng, ya toh. Ayo nyalakan flash HP-nya, mudah-mudahan bisa berangkat haji ngono. Enteng men lunga kaji trimo nyalakno flash HP. 50 juta bro, kuwi antrine sik 35 tahun kok. Trimo nyalakno flash HP lunga kaji ya penak men. Ya ora kamot Mekah. Yang menyalakan flash HP hutangnya lunas. Ra ketepan saut copet ilang HP-mu. Oh lampune dipateni. Penak men. Nah kuwi tafaul kuwi biar hatimu ikut bersinar sebagaimana sinar flash HP-mu bersinar dunia akhirat. Nah, ngono kan selama ini dirimu sik burek-burek to. Ya Tama, ayo iso selawatan ora? Saged. Ayo jajal apa? Nariyah. Nah, ayo. Allahumma sholli sholatan. Ya sing tenanan to Tama. Ora tenanan blas ngono. Sing apik azan wae azan. Ayo. Ayo. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Sek, kuwi kaya ngandani mayit nang kuburan kuwi. Mosok nyeluk jamaah kok ngono to Tama. Ya wis jare pengen njaluk sarunge dikekno sapa? Kena bapak. Jare kenane dikekno kancane. Tak kena bapak ae iki. Oh, iki kena bapak. Sarunge cap apa? Cap mangga. Ayo paringi sik endi sarunge. Nah, paringi. Nah. Ayo kata-katane sing apik, ayo. Ayo. Sing banter, sing lucu. Ubur-ubur ikan lele. Sarung cap mangga, sarung apa anjale. Nah, ini dari Pak Bupati. Ayo, Pak Sam, didongane Pak Bupati, ayo. Semoga panjang umur, sukses selalu. Amin. Sehat walafiat, Pak. Makasih banyak. Dikei langsung makasih banyak. Sing pinter ya ngajine sekolah ya. Nggih. Kamu harus jadi anak hebat nanti. Pengen jadi bupati ora? Nggih. Nah, nek polisi? Mboten. Gare yo sangar mengelendan sing gare ndek ora pengen ngindan. Nggih, parengno adik. Nah, ganti saiki Ibu, mana tadi yang berdiri? Iya Ce, wis nyelempit no kene wisan. Niki Mas. Jen sementara aku dadi Bupati Kudus. Mape maksudnya. Nang mape tapi amplop dudu wekku. Uang mangke Pak izin aku Pak. Ayo salam sik ayo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nama? Rohyati. Rohatil atiyar tashdu. Iki asline wong iki. Abdullah nama ayahnya. Iki berarti Rohatil iki wonge. Daleme pundi daleme? Kula asline Banjarnegara, Mbah. Asline? Tapi merantau teng Kudus Panjunan mriki nderek lare. Asline Banjarnegara merantau ten Kudus mriki nderek kelare. Wong apak? Nggih ngapa? Orang apak ora kepenak. Nggih sana. Ora kepenak nyonge kencot. Nggih sana. KTP-ne pundi KTP-ne? Alamat KTP. Alamat KTP. Heeh. Kecamatan Kalibening, Kelurahan Sirukun. Kabupaten Banjarnegara. Oh Banjarnegara, berarti mereka merantau dalam rangka nderek anak. Nggih, nderek anak. Lah bojone Rika nyandi. Sampun kapundhut. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Rika ora bojo maneh. Mboten ah. Ngapa kok ora bojo maneh Rika? Mboten pun sepuh.
demi anak kali putu. Ah. Yo ngene iki nek wong wedok ngene iki. Nek wong wedok lah nek wong lanang. Nek wong wedok ku demi anak karo putu wis ora bojo maneng. Wong wedok ki nek ditinggal mati bojo dadi randak. Wis sing dipikirne anak karo putu. Nek wong lanang ditinggal mati bojo dadi dudak sing dipikir. Makanya aku dari dulu nggak pernah tertarik sama laki-laki. Ngono kuwi. Putrane pinten? Kalih. Cowok cewek? Cowok sedaya. Cowok sedaya. Putune pinten? Putune sekawan. Namine putu sinten mawon? Sing nomor setunggal sinten Kudus niku. Kok iso sinten? Sinten Kudus niku sinten asmane? Namine putra? Alif Afriansah. Alif Afriansah nomor loro mesti bak, nomor telu tak, nomor papat sak. Alina Safa Anindia. Aduh angel sik nomor 1 Alif Afriansah, nomor kalih Alina Safa Anindia. Alina Syafa Anindia, nomor 3 Alisa Hasna Almahira. nah nomor sekawan Nomor sekawan Afisa Kawia Nurjana. Masya Allah iki mbah ingkang betul-betul penyayang cucu sampai apal loh. Biasanya me apal celukane tok, tapi iki apal sak jeneng-jenenge. Kula tang leti ngoten niku kersane jenengan dongake nek dalu putrane wayahe didongake, disebut asmane, disebut namine, didongake. Ngoten mboten kok kula terus ngetes daya ingate panjenengan wis pikun apa ora mboten. Berarti niku kanggo supaya dikirimi donga terus. Nah, pertanyaan. Siapa nama Bupati Kudus? Pak Samani. Samani. Ya Pak Samani rasa hehehe ngono kok. Pak Samani apa? Heeh, nggih. Terus Ya wis to. Betul ya wis ngono. Nah, saiki Banjarnegara niku wonten lagu daerah mboten? pripun? Lagu daerah. Lagu wonten. Nah, jajal nyanyekne. Anu nggih. Pripun? Lah angkat-angkatan niku mawon nggih. Heeh, nggih. Perjuangan nggih. Nah, perjuangan cocok iki hari Bayangkara kok. Lagu perjuangan. Ampun diguyu nggih. Boten. Malah kene iki penasaran kok diguyu. Aja guyu sampean iki. Wes. Aja guyu. Engko ketemu kalih kula tanggal 29 nggih. Ayo, mulai. Saben bengi nyawang konang. Saben bengi nyawang konang. Iki nom-nomane mbiyen, Masya Allah. Asli cara melok ligan dangdut mesti menang iki. Mboten dangdut anu ning Oh, langgam. Oh, gambuh ngeten. Lah iya niku nek langgam ae iso apa maneh dangdut pop ya tambah iso rock tambah pinter. Nah iki senengane isine rock. Saben bengi nyawang konang. Ayo terus. yen memacang ngamung karo janur Guna ngomong Masya Allah wis yuswane sementen sek kung iki lho njejal. Lanjut. tembang boe weton Masya Allah, top keren wis to. Kalah vokale Gandrung Nabi. Ayo. Ayo terus Ibu. Seneng aku. Pacitan. Iki Kudus kono Pacitan. Ya wis ora apa-apa lagune Pacitan kok. Pacitan. Nggih, heeh. Sarwi Nah, nek jenang iki Kudus bener, Pacitan sami jenang. Jenang nggih niku. Nah, engko tak tukokne. Pacitan sami jenang. Terus. Minumane banyu wane
Iki banyu degan nih. Ya banyu degan apa sing banyu? Minumane banyu wening. Nah, terus kuwi lagune apa? Dek zaman senes nggih. Dereng mangke. Oh, mangke. Terus. Niki Belum dan. Belum. Terus niki wayahe rendeng nama ketiga ya, Mbah. niki wayahe labuh, ora rendeng, ora ketiga. Oke. Panas udan. Udan panas. Panas. Lho tenan to diwolak-walik to. Aling-aling. Panas udan panas, aling-aling caping. Gunung. Masya Allah. Ayo terus. Lah niku wontenan. Ning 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 nung ning nung. Langsung dek zaman berjuang jur kelingan anak lanang Mien tak openi ning saiki ana ngendi iki lho anak lanange no kene iki le jarene wis menang keturutan sing digodhog gadang sing digadang kok sing digodhog wis keturutan sing digadang terus supe biyen openi saiki apa lali neng gunung tak sadangi sego jago terus yen mendung tak silihi caping gunung terus sus sop bisa nyandeng iki lho gunung desa dadi reja amin sampun mas jere iya dek aku diceluk emas nggih nyuwun sarung mboten sarungnya cap napa cap mangga cap mangga lah pokoknya cap mangga mendunia ayo kono diparingi sarung cap mangga lah ini spesial ada fotonya saya kuwi ana fotone nyong ana fotone saya wonten fotone kula niku ten bungkuse tingali to wonten fotone kula mboten wonten nggih bagus apa ora kuwi pengen dikai dhuwit nggih ayo kata-kata ayo sarung mangga, sarungnya Abah Anja. Kalau nggak pakai sarung mangga, nggak nyaman kan? Semuanya heran sarung mangga. Semuanya heran sarung mangga. Semuanya ingin semua. Termasuk amplopnya juga ingin semua. Dongake Pak Bupati, dongake. Semoga Pak Bupati Samani, semoga para Piye. Kok salah maning? Pak Bupati Samani semoga sehat amin. selalu. Amin. Desa Kota Kudus semoga maju tepat, amin. aman tentram. Amin. Pak Kapolres dongake. Sami mawon semoga Pak. Dongane sami mawon, ngerti nek ora nyangoni. Dadi wis dongane sami mawon, wis ngono ae. Wis cocok. Sami mawon semoga sehat selalu Pak Kapolres. Dan tambahin dan sehat selalu dan panjang umur. Noh, ojo kabeh. Ayo dongake Pak Kapolres didongake. Nggih. Kok nggih? Matur suwun Pak Kapolres semoga sehat selalu. Nggih, paringan panjang umur. Sehat, Sukses. Kudus aman. Kudus aman tentam kula nderek perantau mriki nari sandang pangan. Wes, iya dan ungkapan hati seorang janda itu mandi dan.
paring iki. Masyaallah. Yes. Oh, ngono kuwi nek roh dhuweke langsung ngono. Sik. Sing iso kori. Langsung to. Kori kok sapa ora? Yo yo. Gak iso. Nggak ada. Nah itu, Iku buron ya. Buron. Ayo kena, nggih. Paringno nyuwun tulung. Ijen Pak Bupati nggih, Pak Bupati. Ijen, Pak Bupati kan banyak tugas. Yo anu wong beliau tadi telat tok. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ibu Ketua Dharma Wanita iki ketinggalan suarane sekeco, saged dijak duet karaoke iki. Nama? Sakit pada karaoke. Nama. Nur Aziza. Nur Aziza. Alamat? Kali Lopo Kelumpit. Gembong. Gebok Kudus. Jenengan kok melok ndusel nang gone grup buron. Nunut sederek, Mbah. Oh, nunut sederek. Makane kok ora seragam. Ojo erek-erek ndak dadi rondo. Panci sampun. Masya Allah. Makane ning anggota anyar iki. Anggota anyar. Tenang, mangke tenang. Wis urusane Kapolres bekas sing nom-nom iki. Putrane pinten? Kalih, Mbah. Kalih nggih. Ya Allah, sing ageng kelas pinten? Kelas 2 aliyah. Masya Allah, sabar. Mboten pengen nikah melih? Mboten. Tenan. Mboten, Mbah. Engko nek dilamar polisi piye? Ayo. Purun mboten? Iso mboten, Mbah. Masya Allah, istri soleh. Ngurus putrane mawon. Yo, krungu neh to jawaban kedua, kecuali lek sing nglamar nggo ganteng sugih ngono ya mbuh. Ngapunten, ayo. Wong Kudus niku terkenal ahli maca Quran kok. Ayo saniki. Kari, ayo. Coba. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma Muhammadun illa rasul. Dah cukup. Sekarang sambung sholawat. Sholawat asnawiyah, Bang. Sholawat Asnawiyah. Asnawiyah, nggih, cocok. Ayo, lebar kae. Mbah Yai Asnawi nggih, ayo. Ya Rabbi sholli ala rasuli Muhammadin sirril ula. Ya Rabbi sholli ala rasuli Muhammadin sirril ula wal anbiya wal mursalin nalur hasman awwala wal anbiya wal mursalin nalur hasman awwala. Tepuk tangan. Oke, matur suwun. Remen mboten gadah Bupati Pak Sam? Nggih, Remen apa remen banget? remen banget. Masya Allah. Harapannya ke depan di bawah kepemimpinan Pak Sam. Nggih, mudah-mudahan bisa jadi bupati malih. Ya Allah. Setahun urung genep wis mudah-mudahan bisa jadi bupati melih. Muga-muga kuat amanahe Masya Allah. Nggih. Dan
sehat. Didongakne Pak Bupati. Niki mbangun kabupaten iki ora gampang, termasuk bangun rondo-rondo kuwi abot kuwi tanggungane. Dan Bapak Sam'ani sehat selalu, Amin. sukses selalu, Amin. rezekinya lancar. Amin. Sarung mboten? Nggih, Mbah, kula paringke putrane kula sing ageng. Masyaallah, aneh iki karo duwite iki. Ayo matur suwun ten Pak Kapolres kali Pak Bupati. Nggih, matur suwun sedaya Pak Bupati, Pak Kapolres, mugi-mugi diparingi sehat selalu, Amin. sukses selalu, Amin. dilancarkan rezekinya. Amin. Masyaallah. Matur suwun sareng mangga. Kabul sedaya hajatipun. Amin. Ayo sareng mangga. Sarung mangga, sarungnya Abe Anja. Kalau nggak sarung mangga nggak bahaya ta. Bahaya. Sarung mangga kesukaan para janda. Terakhir. Habis ini sholawatan lagi, terakhir kok doa makhlul qiyam sampun Gus. Dereng, kita belum makhlul qiyam nak. Kita belum makhlul qiyam. Ayo saiki sing iso sholawate gandrung Nabi. Ojo Lip, jangan kamu Lip. Kamu ya. Ayo ini anak kecil ini yang di depan sini. Yuk. Salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam warahmatullahi wabarakatuh. Nama? Injam Zulfikar. Panggilannya? Injam Cita-cita? tukang son. Horeg ora asane? Orek. Iku sih pas nenggon Bunalas. Gus, cita-cita tukang son. Nggih, Gak pengen jadi polisi? mboten. Raine medeni kayak genderuwo. Oh, melok-melok ae ganteng-gantenge kaya ngene kok. Ayo saiki sholawatan kaya gandrung Nabi. Ayo. Alamatnya anak. Halamate anak soleh terusno kok Bocah cilik-cilik ah. bocah cilik-cilik. Kuwi gandrung Nabi ora bocah cilik-cilik. Bocah cilik-cilik kuwi. Jajar marek-marek kuwi gandrung Nabi nggih. Ayo. Sholli wa salim daiman ala Ahmada. Sholli wa salim daiman ala Ahmada. Wal ali wal ashabi man qad wahada. Wal ali wal ashabi man qad wahada. Langsung banter. Bocah cilik-cilik jejer mare-mare sandangane rose tumindae bece. Bocah cilik-cilik jejer mare-mare sandangane rose tumindae bece. Sandangane rose tumindae bece. Nah, iki ganti bocah tuwek-tuwek. Nah, ayo. Boten iki. Hah? Boten iki. Den, ya wis. Saru. Nek tuwek-tuwek gak nganggo jilbab nek apa jenenge? Katokne saya iku saru. Aurat. Serang ngerti karepmu aku. Serang ngerti karepmu. Saiki nyanyi Garuda Pancasila. Garuda Pancasila. Lah kamu Ayo baleni. Garuda Pancasila. Terus. Aku lawan hukummu. Terus. Satria Pokanasi. Kok Setyo Pokanasi iki? Baleni. Garuda Pancasila. Terus. Aku lawan hukummu. Satria Pokanasi. Kok Setyo Pokanasi? Ayo tirono Abah, tirono. Garuda Pancasila. Ayo. Garuda Pancasila. Stop. Akulah pendukungmu. Akulah pendukungmu. Garuda Pancasila. Garuda Pancasila. Akulah pendukungmu. Akulah pendukungmu. Patriot proklamasi. Satria Proklamasi.
Le, rungokne to. Rungokne. Patriot proklamasi. Patriot proklamasi. Patriot. Ayo, patriot Patriot proklamasi. proklamasi. Patriot. Proklamasi. Patriot tirono. Patriot Proklamasi. Tirono situ-situ. Patriot. Patriot Proklamasi. proklamasi. Patriot proklamasi. Patriot proklamasi. Baleni Garuda Pancasila ayo. Garuda Pancasila, aku lada Rasido leh sarung kok rapal kok. Ayo baleni. Garuda Pancasila, akulah pendukungmu. Terus. Patriot proklamasi. Terus. Patriot banggakan untukmu. Terus. Pancasila negara. Pancasila dasar negara. Garuda. Pancasila dasar negara. Ayo. Pancasila dasar negara. Pancasila dasar negara. Terus. Rakyat Adimakmun Sentosa. Tiba-tiba kok dibang-dibang. Ya wes. Ayo maju terus maju. Nah, apalno sampean iki ngono gak apal. Terakhir, Pancasila. 1. Ketuhanan yang Maha Esa. 3. Kemanusiaan yang 3. Diulang. Persatuan Diulang sih. Indonesia. Pancasila ayo. Pancasila ayo. 1. Lek kok gak 1 sampean sing muni Pancasila ayo. Pancasila. 2. Kemanusiaan yang adil dan beradab. 5. Persatuan Indonesia. 3. Persatuan Lho kok Indonesia. podo? Ayo mangkane diapalno ya Le ya. Nggih. Diapalno. Wis tukang son. Sok lek ape nyetel son setel lagu Pancasila. Garuda Pancasila. Dijen roteki. Gak oleh, goreg-goreg gak oleh. Oleh. Oh, ngono kuwi dikandani. Kowe ra sida tak kei sarung. Iya, ampun. Sound system biasa nek nyetel alon-alon. Ojo mengganggu masyarakat, ojo ngerubuhno bangunan-bangunan. Nggih. Ora oleh dikei tari-tari erotis. Nggih. Nek nggo selawatan, nggo pengajian, ngene-ngene iki penak. Ya? Nggih. Ojo horeg sing ngerusak tatanan kae ora oleh kae. Nggih. Wis iki. Matur suwun Pak Bupati. Tersuwun Pak Bupati. Dongane. Sehat walafiat dan sukses. Sukses. Lancar bekerja terus. Lancar rezeki. Sehat selalu. Ganti saiki Pak Kapolres. Pak Kapolres sudah. Pak Kapolres. Pak Kapolres Semoga. sudah. Semoga. Semoga sehat walafiat. Semoga sukses. Semoga sehat. Semoga Sukses, semoga sehat, semoga sukses, semoga sehat. lancar pekerjaannya. Yes. Sarung pora. Sarung. Nah kuwi kae kono sarunge. Banter kuwi. Sarung mangga. Sarung mangga, sarungnya Pak. Sarung mangga, manggane ditutup. Sarung mangga, manggane dipangan, sarungnya nggih nutup manuk. Astagfirullahaladzim. Nyah ki, nggo nutup manukmu ki, nyah. Nah wis loro ae wis. Wis mbuh sak karepmu, sak karepmu. Sampun nggih, sampun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih mohon pangapunten Pak Bupati nggih. Niki wektale ngantos molor nggih. Keranten jenengan wong nggih molor rawuhe dadi
Matur suwun Pak Bupati, kalau wau pesawatnya delay. Saking adabe beliau sampai mboten ndawuhi panjenengan nyuwun pangapunten pesawatnya delay mboten diaturaken. Padahal beliau sayah tapi tetap menyempatkan waktu untuk menjumpai warganya. Tepuk tangan untuk Pak Bupati. Wayahe beliau istirahat loh niki wau, tapi Masya Allah di tengah kesibukan beliau tetap menyempatkan waktu kek nunggoni ngantos acara rampung. Tepuk tangan sekali lagi untuk Pak Bupati. Padahal misalnya beliau mohon maaf saya baru ada kegiatan di Jakarta nggak bisa mengikuti acara sampai selesai, kan saged mawon. Tapi karena beliau kepingin dekat dengan rakyatnya, beliau kepingin mendapatkan syafaat Kanjeng Nabi, derek sholawatan, derek ngaji, mugi-mugi nambahi berkah sedayanipun. Kula saestu nyuwun agungipun pangapunten. Pun niki mangke terus sholawatan sambung mahalul qiyam ngantos donga. Nggih. Sabar saantawis, nanti hati-hati dengan barang bawaannya. Nggih. Yang bawa sepeda motor jangan kebut-kebutan, jangan teriak-teriak di jalan, tetap ciptakan suasana kondusif bahwa jamaah sholawat majelis gandrung Nabi adalah tertib-tertib. Nggih. Nggih. Nyampe dalem gendang istirahat supados benjang saged wungu nindakaken salat subuh. Kula Abah Hamzah kathah lepatipun, kathah khilafipun nyuwun agungipun pangapunten. Matur suwun Pak Kapolres. Sukses dalam karir makin maslahah, makin manfaah, makin barokah. Matur suwun Pak Bupati, tambah sukses, tambah berkah. Ya insyaallah benjang kepanggih tanggal 29 nggih. Wafaqanallahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yardah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.